السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من تراب ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cekka. Inggih kemarang paripurna Gema Wahyu Ilahi utawi pengaosan ayat suci Al-Qur'an. Kemarang tan kadisiat mojo penganten kekalih panjanipun Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas saha Rayu Keri Angsari ingkang sampun kalenggahaken ing sinengkaaken ing luhur wimbane raja sedina ratu sadalu bebasan curiga manggih warangka paribasan getih rong tetes daging rong tempe sampun manunggal dados tunggal manunggal cipta rasa karsa miwah karyane kepareng arsa sumangga ngersanipun Rama kelawan kawiwitan saking upacara sembah kolbu kalajengaken upacara sungkeman miwah krobongan kacar kucur kembul bujana saha ngunjuk tirta pamita suci nenggih tirta pamita sari ngaras padha kenya jengkar siat mojo penganten kalih Cinandra tansah winengku dening Ibu Pertiwi candrane.
Swara reh mangumyung uswong swarane sumata cahya kang sumunar kawiwitan saking upacara sembah kalbu nenggih Rayu Kairi Aksari mandhap saking panti palenggahan sumangga ngersanipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas pralamita dene panjenenganipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas satunggaling satriya agung ingkang mangka lelabuhan gesangipun Rayu Kairi Aksari ingkang anggenipun gebyur wonten madyaning bebayan agung. Kakang Mas ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandaping pepodo paduka Kakang Mas. Yaya nyanyi garwanipun Kakang nyanyi tak tampa nih Mas. Semono uga katresnanipun Kakang ya mung kanggo sliramu ya Yayi. Menapa menika leres Kakang Mas? Aja kuwatir nih Mas. Nadyan to bebasan seprapat jagat iki sining wong ayu ning ora ana kang banding kelawan sliramu Yayi. Menawi mekaten monggo kula dherekaken sumangga ngersanipun Rama kelawan Ibu. Kene-kene Yayi, ndak kanthi swana ngersaning Rama kelawan Ibu. Ning pusakaku iki lolosen dhisik ya wong ayu awit putra ki yen swana ngersaning Rama kelawan Ibu datan kena ngasta pusaka nih Mas. Monggo-monggo kula lolos duwengipun Kakang Mas tumunten. Kula dherekaken sumangga ngersanipun Rama kelawan Ibu. Linolos sampinganipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas. Pralamita dening satunggaling putra bilih swan ngesanipun Rama kelawan Ibu datan kena ngasta pusaka. Tumunten kekanten asta tumujing papan palenggahanipun Bapak Kairizal sekalian Ibu Tugiani. Sungkem engko sepindah putri tiang dumateng tiang sepuh kekalihipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas kelawan Rayu Kairi Aksari. Tanggeping asta sumungkem ing jengku sinartan wening ing cipta rumeso ing sanobari nyayah linobong jroning wardaya. Kelem karo baning memanis tuh datan kuwawa sinitra ing ukara. Kanjeng Rama kula ingkang sowan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wangesanipun Kanjeng Rama. Yaya nduk anakku nggir bocah ayu Kairi Aksari tak tampa ya nggir bali pangestuning bapa wae tampanana ya wong ayu. Inggih kula tampi kula pundi mugi saged dados jimat paniki anggen kula gebyur wonten madyaning bebayan agung Kanjeng Rama. Yaya nduk anakku nggir bocah ayu Kairi Aksari wis kono swana ngersaning ibumu ya nggir. Kene-kene tuh anakku nggir bocah ayu Kairi Aksari gumanti sungkem ngersaning ibu kene ya nggir. Ndak kudang ndak gadang sira dadi wanita kang utama. Bektiya marang kakungmu, pinter leladi marang garwamu.
lan aja pisan-pisan ninggal marang pangibadahmu ya nggih. Kanjeng Ibu inggih ngestakaken dawuh. Sedaya puja pajugi Kanjeng Ibu ingkang tansah kula pundi wonten ing mustaka kapetek ing jejantung, kataneming jejantung. Minangka teteken anggen kula ngebyur wonten madyaning bebayan agung Kanjeng Ibu. Ya nduk anakku nggir bocah ayu. Lawan sira bocah bagus Muhammad Faizal Anyas. Muga bebrayanmu tansah sumanding ing wahyu jodoh sejati ya nggir. Wis kono suwana ngersaning Rama kelawan ibumu kang saka Magetan kono ya nggir. Tole anakku nggir Faizal garwamu kantinen. Ngati-ngati duga-duga digawa aja nganti keri ya nggir. Paripurna sumangga wangersanipun Rama miwahi Busiat Maja penganten putri. Sigra siat maja penganten kekalih tumujing papan palengganipun Bapa panggih Lestari kelawan Ibu Kosimah Eni Hastuti. Lamun to katurnya nggih sumungkem tanpa beda. Nggih sumungkem ngersanipun Rama miwahi Busiat Maja penganten putri. Dupi panjenenganipun Bapa panggih Lestari Ibu Kosimah Eni Hastuti nampi sugeng putra kadilina losan bebayune. Sakala mbrebel mijil ingkang waspa lamun ta Cinandra kadya mutiara rinunce. Ing lus-lus pamidanganira temanten winiwir-wiwirik maneh kanthi kebak rasa sutresna asih. Gilir gumantos nggih sumungkem siat maja penganten kekalih. Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama. Yo nggir anakku nggir Faizal Muhammad Faizal Anyas tak tampa ya Tuli. Bali pangestuning bapa wae tanpa nono. Kene Tuli anakku nggir Muhammad Faizal Anyas. Rama kelawan ibu ra bisa paring ego partikel apa-apa ya nggir. Bisane memuji ning ngersaning Jawata muga bebayanmu tansah pinanggih sakinah mawaddah lan warahmah yunggir. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibunda Siti Hawa. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf kelawan Ibunda Siti Zulaikha. Lan kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan Ibunda Siti Khadijah yunggir. Kanjeng Ibu inggih ngestakaken dawuh. Sedaya puja pasuki Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu ingkang tansah kuluwi pundi mongko jejimat wis kono nggir. Lenggahoning damparinengga winukir gading garwamu kantinen ya Tuli. Ati-ati tuga-tuga digawa aja nganti keri ya nggir. Paripurna upacara sungkeman kalajengaken krobongan ingkang candhakipun sinebat upacara kacar kucur esok Gunakaya. Nenggih upacara kacar kucur wujudipun siat maja penganten kakung Mas Bagus Muhammad Faizal Anyas jumeneng nyuntak kampil ingkang wisinipun beras kuning cinampur arta receh. Pralampita dene panjenenganipun Mas Bagus Muhammad Faizal Anyas satunggaling satriya agung, satunggaling juru laki ambok bilih mengku wanita anggadhahi wajib paring Gunakaya marang putrinipun. Semanten ugi Rayu Kairia Aksari lenggah anampi wujudipun Gunakaya kanthi wadah klasa bangka utawi tilam lampus ingkang sinulam suket kalonjana. Pralampita dene satunggaling pawestri Rayu Kairia Aksari anggadhahi wajib nyekapaken Gunakaya ingkang sampun katuraken dening kakungipun murih rembaka sumulur ngantos dumugi Putramaya. Sinuntak wujudipun Gunakaya paripurna sinuntak wujudipun Gunakaya katuraken wengersanipun Ibu Tugiani sekalian Bapak Kairizal
pralampita dening satunggaling tiyang sepuh Rama kelawan ibu anggadhahi wajib paring ego pertikel guna kaya ingkang sampun ngaturaken dening putranipun Murih Rembaka sumulur ngantos dumugi putra wayah. Kene-kene tole anakku nggir bocah bagus Muhammad Faizal Ayas kelawan sira Karya Aksari. Iki Rama kelawan ibu sing nggawa ya nggir besok lamun to sira sakloron sawayah-wayah butuh munduta marang bapa kelawan ibu. Aja kuwatir nggir, Rama kelawan ibu ora bakal korupsi para tak tambahi ya nggir. Kanjeng Rama inggih ngestakaken dawuh. Paripurna upacara sungkeman kalajengaken kerobongan kacar kucur tumunten kalajengaken kerobongan malih candhaipun sinebut upacara kembul bujana utawi dhahar kembul. Dhahar sesarengan siat mojo penganten kekalih mongko dedaharanipun boga jenar ingkang sampun katuraken dening Dang Putri Domas miwah Manggala Yudha. Manunggal cipta rasa karsanipun duduknya agak serong agak berhadapan. Mbak Karya Aksari kelawan Mas Bagus Muhammad Faizal agak berhadapan lagi, rada adep-adepan. Kawiwitan saking Mbak Karya ingkang kepareng-paring dahar, Mbak Karya yang menyuapi, Mas Faizal pegang piringnya. Pundhut ke daranipun ujung sendok aja, Mbak. Dagune Mas Faizal pegang pakai tangan kiri, sik baleni. Janggote pegang pakai tangan kiri makplek. Lah, lep masukkan, tahan sebentar. Lep tahan sebentar, tarik pelan-pelan. Nah, gantian monggo Mas Faizal yang menyuapi, Mbak Karya Aksari pegang piringnya. Ujung sendok aja Mas, jangan banyak-banyak. Dagunya pegang pakai tangan kiri makplek. Lep tahan sebentar, tarik pelan-pelan, sing jebres dilebokke. Lah ngaten. Piringnya pegang berdua, sendoknya pegang satu-satu, sendoknya dua kan, pegang satu-satu, dulang-dulangan. Manunggal cipta rasa karsa miwah karyanipun, mata saling memandang, mata saling memandang. Nah ngaten, mata saling memandang bersamaan 1, 2, 3. Lep tahan sebentar, mata saling memandang, tarik pelan-pelan. Nah, kalajengaken ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari. Menika ilanipun tiyang sepuh dumados saking rucuh degan ingkang awuh kaping sepindah. Pralampita mugi siat mojo penganten kekalih enggalo pinaringan wiji sejati ingkang saged dados putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuh nusa bangsa kelawan agami. Tartamtu kewala migunani tumrap ing sesami khairun nas angfa'uhum linas. Sak bagus-baguse menungso nenggih manungsa ingkang migunani tumrap manungsa sanesipun. Ngunjuk tirta pawita suci. Rezeki paripurna upacara sungkeman miwah krobongan jangkep ingkang kawiwitan saking upacara sembah kalbu kalajengaken upacara sungkeman miwah kacar kucur kembul bujana saha ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari kalajengaken foto catur werda Rama kelawan ibu siat mojo penganten kekalih tumunten mangke inggih kalajengaken sebagian keluarga ageng saking Ponorogo
mangke gilir gumantos so mangke dipun bagi utawi gilir gumantos mbok pilih ingkang saperangan malih utawi sebagian kepareng derek foto nalikanipun Syat Mojo penganten kekalih sampun kepareng hangrasuk busana kasatriyan. Rikalanggan menika sinengguyung kadang-kadang kang sami kepareng derek makarya rikalanggan mriku juru pangadi busana pangrengga busana rias temanten MUA Queen Wedding Organizer sowan saking wewengkon Ngrambe Ngawi inggih menika pidalem wonten ing Ngrambe sak sisih kilenipun pasar Ngrambe sinengguyung kadang-kadang GRW musik ingkang parang derek makarya ing rikalanggan menika. Para tamu kakung sumana putri ingkang satu wagunging dharma monggo keluarga ageng saperangan keluarga ageng saking Ponorogo saking Magetan ugi saperangan keluarga saking Ngawi mangke kepareng derek foto sinarengan Syat Mojo penganten kekalih saparipurnanipun Rama klawan Ibu Tawi Caturwerda hanamung kripik gedang kripik telo sithedang waton ing rata murih mboten kedelarungipun paiwan prasaja ing rikalanggan menika panjenenganipun pepunden kula kadang besan Sutrisno panjenenganipun pepunden kula Bapa Panggih Lestari Ibu Kosimah kepareng arsa badhe ngaturaken atur pasrah panggulawentah Sekar Cepaka Mulya Saseli Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas kelawan dumateng panjenenganipun kunjuk keluarga panjenenganipun Ibu Tugiani Sakala Wangsa dalasan kadang bebrayan wonten ing wewengkon Jalan PB Sudirman Gang Dahlia. Panamung karana bombong miwah mongko ing penggalih anggenipun badhe matur mboten kawising lisan namung kandhek wonten samadyaning jangga pramila anggenipun arsa kepareng badhe ngaturaken atur pasrah panggulawentah lumantar panjenenganipun pepunden kula sepuh panjenenganipun Bapak Herman kunjuk panjenenganipun kadang besan Sutrisno mangke Bapa Panggih Lestari Ibu Kosimah Eni Hastuti kepareng derek jumeneng derek ngaturaken atur pasrah panggulawentah Sekar Cepaka Mulya Saseli kunjuk panjenenganipun pepunden kula Bapak Herman ingkang mangka talanging basa sasana miwah swasana sawetahipun kula sumanggaaken sumangga. Monggo Bapak besan kalian kepareng derek jumeneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang luhuring budi. Dumateng panjenenganipun kadang pisan Sutrisno Bapak Khairizal Taufik Akbar ugi Ibu Esti Rahayu ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para rawuh tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang kawula hormati. Kepareng kawula matur ing ngarsa panjenengan sedaya amba bilih minangka pamunduting atur surih sarira saking panjenenganipun keluarga temanten kakung Bapa Panggih
ugi Ibu Eni kinen hangaturaken atur pasrah dumateng temanten putri. Ananging saderengipun kawula matur sumangga kawula dherekaken sesarengan tansah kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan kasarasan kawilujengan dumateng kita sedaya sehingga ing wekdal punika kita saged makempal manunggal ing dalem punika kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten rubeda setunggal punapa. Sholawat ugi salam kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pitedah dumateng kita sedaya margi kalersan ingkang arumpi agami Islam. Mugi kula lan panjenengan sedaya tansah kadaku dados umatipun ingkang berhak nampi syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang kawula hormati. Ing wekdal punika bapa panggih ugi Ibu Eni mboten kuwawa anggenipun matur piyambak awit saking bingahing manah sukarinaning penggalih ing wekdal punika sampun mbayangkari putranipun ingkang sesulih Dimas Faisal Ayas daup kalian Nimas Khoiria Aksari. Pramila punika kawula ingkang kajibahan hangaturaken talanging atur tundakaning basa saking keluarga temanten kakung. Ingkang angka setunggal keluarga bapa panggih Ibu Eni hangaturaken salam taklim kunjuk dumateng keluarga besan Sutresno Bapa Khairuzal Taufik Akbar ugi Ibu Esti Rahayu kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng keluarga besan ingkang sampun saged ngrawuhaken panjenengan ngrawuhaken keluarga temanten kakung kanthi sae sanget ing wekdal punika. Pramila punika sepindah malih kawula aturaken agunging panuwun. Bapak Ibu, para rawuh tamu undangan kakung Swamana Putri, bilih ing wekdal punika dinten Sabtu 23 Mei tahun 2026 sampun kalampahan ijab kabul temanten kakung ugi temanten putri ingkang ateges sampun sah miturut agami ugi pranataning nagari. Ing sakmenika keluarga temanten kakung hamasrahaken Mas Faisal Ayas dumateng keluarga besan Sutresno babagan tanggung jawab ugi panggulawentah kawula pasrahaken dumateng keluarga ageng keluarga besan Sutresno kanthi sae-saenipun. Kanthi pangajab mugi kemawon temanten kakung saged migunani dumateng keluarga, masyarakat, ugi nusa lan bangsa. Bapak Ibu tamu rawuh para undangan kakung Sumawana Putri, ngaturi pirsa bilih benjing dinten Minggu tanggal 21 Mei tahun 2026 badhe kalajengaken adicara walimatul urs ing dalem temanten kakung. Pramila punika kasuwun panjenengan sageta tindak dhateng Magetan. Bapak Ibu tamu rawuh para undangan kakung Sumawana Putri, wasana atur hamba bilih adicara ing siang punika sampun pungkasan. Kawula sak pangarak pangombyong badhe nyuwun pamit, badhe nyuwun pangestu dumateng panjenengan sedaya. Mugi kemawon anggen kawula sak pangarak pangombyong punika
kundur sageta manggihi rahayu wilujeng boten wonten rubeda setunggal punapa. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata titi satemah pratitis pangandika ageng panjenenganipun Bapak Hirman ingkang kemareng ngaturaken atur pasrah panggulawentah Sekar Cepaka Mulya Saseli Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas wonten ngersanipun pepunden kula keluarga ageng Bapak Kyai Rizal saha keluarga ageng panjenenganipun Bapak Kyai Aksan Ibu almarhum sekalian Ibu Tugiani ing rikalanggan punika. Kunjuk panjenenganipun para tamu kakung putri ingkang katemben nampi pasugatan monggo kepareng daya hangker sepi lumantar kadang-kadang saking catering Notosuman. Keparengipun rikalenggan punika wonten pasrah wonten panampi giya pasrah katampi dening keluarga ageng Ibu Tugiani sakala wangsa ngiras pantes ngaturaken atur pambagya harja yuwana lekas wekasing sedya wigatos sing gati payohan prasaja ing rikalenggan punika. Sekalian ngiras pantes ingkang purna hangresmi pasugatan monggo mangke foto sinerengan siat mojo penganten kekalih kagem tandha mata ngiras pantes paring berkah. Anggenipun badhe ngaturaken atur panampi pasrah miwah atur pambagi harja keluarga ageng panjenenganipun Ibu Tugiani lumantar panjenenganipun pepunden kula sepuh panjenenganipun Bapak Suyatin. Kunjuk panjenenganipun Ibu Tugiani sekalian Bapak Kyai Rizal kepareng derek jumeneng ngaturaken atur panampi pasrah miwah atur pambagi harja yuwana. Kunjuk panjenenganipun pepunden kula Bapak Suyatin ingkang mangka talanging basa sasana miwah swasana sawetahipun kula semanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurud dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng para pepunden, para sesepuh haji sepuh ingkang dipun sepuhaken, ingkang sampun kiblate manembah pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes sinudarsana. Wabil khusus dumateng Al Mukarram panjenenganipun Bapak Kiai, Ibu Nyai, para ustad, para ustadah, para santriwan santriwati ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wayune Ilahi ingkang kawula putosi. Ugi dumateng para kadang baraya wirawiyata, para pangembating praja satria negari ingkang marsudi ing mardawaning budaya luhung ingkang dos pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes kinasih. Ugi dumateng para kadang muda werda tumaruna ingkang tansah pinaringan beja sumawana para bapak, para ibu sekalian garwa ingkang minulya. Keparenga kawula ing mriki cumantaka matur kanthi ngadeg jejer wonten ngarsa dingandika sami ananging menika boten nyirami trapsila saha subasita. Awit kawula ing mriki awrat ngemban pangandikan saking panjenenganipun Ibu Tugiani sarimbit keluarga pinangka mardapa wedharing kandha babaring sedaya sing gati ananging pinangka purwakane atur kawula ingkang sampun netepi kuncarane bangsa ingkang sampun linambaran agunging Pancasila saha ngembani eka prasetya Pancakarsa
langkung rumiyin monggo sareng-sareng tansah ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi ganjaran kenikmatan kawilujengan paring berkah rahmat taufik hidayah maunah sehingga wonten ing rikal nggan siang menika kita sedaya tasih dipun gerakaken dening Gusti Allah dipun takdiraken saged kempal manunggal wonten ing mriki panggenan dalam keadaan sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Pramila saking menika monggo sareng-sareng kita syukur, kita ikraraken dan kita ungkapaken kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Boten kata lupen sholawat salam tetap kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun umatipun dumateng mergi ingkang sae, mergi ingkang leres, mergi ingkang pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Ing pangajab saha pandongaipun mugi-mugi kita sedaya estu-estu ing benjing dipun daku dipun dadosaken umat ingkang pinaringan syafaat dipun paringi slamet donya slamet akhirat bejo donya bejo akhirat Allahumma amin. Para bapak lan para undangan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, kawula ing mriki awrat ngemban pangandikan saking panjenenganipun Ibu Tugiani sak keluarga. Awit menika Ibu Tugiani mboten kastu matur piyambak awit menapa bombong-bombong birawani manah kados kajugurukan Ukir Sari kablabaran seganten madu. Pramila saking menika kawula ing mriki sepindhah ngaturaken ahlan wa sahlan markaban bikutulikum ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng pinarak kanthi mardu-mardikane manah ngantos mangke paripurna acara walimaturus wonten siang menika. Lan salajengipun mbok bilih wonten kekirangan kelepatan samudayanipun saking keluarga panjenenganipun Ibu Tugiani anggenipun ngaturi panjenengan sedaya wonten ing rikal nggan siang menika kirang gupuh suguh lungguh wanuh lan sanesipun nyuwun pangampun ingkang kathah. Wondene kala wau panjenenganipun Bapak Panggih Lestari sampun nyuwanaken utawi masrahaken Sekar Copoko Saselih nggih menak bagus Muhammad Faisal Ayas menika sampun kawula tampi salajengipun kawula aturaken ingkang piniji khususipun dhumateng panjenenganipun Ibu Tugiani mugi-mugi sedayanipun dipun paringi berkat dening Gusti Allah lan perkawis benjing insyaallah menika kala sampun pesen benjing menika kasuwun ndolakaken dhateng Magetan dateng ke Purworejo teng Jalan Kalimantan Magetan insyaallah mangke badhe dipun estoaken badhe beto nggih menika penderek sak wetawis sak cekapipun mbok bilih ngaten dumateng Bapak Ibu lan para hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah lan salajengipun mangke sak sapunipun paripurnanipun bali matur ngurus menika panjenenganipun Bapak Panggih Lestari sak rombongan nika tumuli nyuwun pamit menika panjenenganipun Ibu Tugiani namung ndherekaken sugeng tindak sugeng kondur ngantos dumugi dalemipun sewang-sewang bilih ngaten. Lan kala wau sampun ngaturaken salam kanthi ucapan assalamualaikum menika sampun kula tampi kanthi waosan nggih menika wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah mbok bilih makaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten cacat cewek cicir anggen kula matur nyuwun pangapunten kawula namung nggih menika tumadah baludrak ingkang kathah ing busana rahayuning sedya kaleksanane penggayuh kawula dherekaken rahayu rahayu kang sarwa tinemu sugeng kepanggihan malih kanthi acara ingkang sami ing akhiripun babila topeng kembali dayah waridho wa inayah tusikum binafsi wa taqwa Allah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata titis satemah pratitis pangandika ageng panjenenganipun Bapak Suyantin monggo suli sarya Ibu Tugiani sakala wangsa para tamu kakung semana putri menggah saweneh malih wonten titi laksana ingkang karempit nggih kadang-kadang utawi keluarga ageng saking Ponorogo saking Magetan kepareng badhe arsa ngaturaken tali asih kunjuk keluarga ageng saking
wonten Ngawi minangka talining katresnan saha talining pasederekan. Pramila saking menika monggo ingkang kepareng hanganti utawi ingkang ngasta wujudipun tali asih kepareng jengkar saking Panti Palenggahan wontene Ibu Tugiane sekian jumeneng mawon dhateng mriku anampi wujudipun tali asih ingkang pareng katuraken saking keluarga ageng saking Magetan Adiningrat. Nggih, monggo keluarga ageng ingkang kepareng ngasta wujudipun tali asih keluarga ageng. Nggih, monggo kepareng jumeneng nggih. Tali asih kepareng katuraken dening panjenenganipun keluarga ageng lumantar Sulih Sarira saking keluarga ageng Magetan Rikalanggan punika. Wontene mangke ugi karang fang foto keluarga ageng panjenenganipun Mas Ririt sekeluarga, keluarga Mbah Sarinem sekeluarga, keluarga saking temanten kakung, Lik Sukarmi keluarga Mbah Murni Rahayu, Mas Agung sekeluarga, Mbak Pilu sekeluarga, Pak Poh Edi sekeluarga, Pak Supri sekeluarga, saha keluarga Pak Joko Surono sekeluarga, Pak Agus, Mbak Titik sekeluarga, Pak Budi sekeluarga, Mas Pras sekeluarga, saha keluarga ageng Mbah Saryono, Mas Joko Suseno sekeluarga, Mas Rizal keluarga, saha Mas Azhar sekeluarga, Mas Ed keluarga dan keluarga dari mempelai laki-laki utawi keluarga temanten kakung pun ingkang dereng kasebat asmanipun kawula inggih keparengipun sinarengan keluarga ingkang nderekaken monggo ingkang sampun kasebat asanipun ing Rikalanggan menika nyarengi foto keluarga ingkang dereng foto mangke saperangan utawi sebagian foto mbok bilih saged siat mojo panganan kalih sampun kepareng hang rasuk busana kasatriyan. Pramila saking menika sinarengan kadang-kadang nderekaken kadang-kadang GRW musik hanyarengi foto keluarga monggo ingkang sampun kawula sebataken asmanipun kepareng jengkar saking Panti Palenggahan sekalian-sekalian saderengipun siat mojo panganan mangke gantos busana. Nggih monggo kadang-kadang GRW musik kepareng nderekaken Mas Bayu sekalian. Nah, ya, sambil menunggu kedua mempelai berganti busana diperoleh GRW Music pada siang hari ini. If I have to live my life without you in me, the day will be empty. The next will seem so long. With you I see forever oh so clearly. I may have been in love before, but I never feel this strong. Or dream my young and we but know the tell you is we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world might change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Keluarga dari Magetan yang sudah disebutkan namanya dimohon foto bersama mempelai berdua. Keluarga dari Magetan kami persilahkan.
If the road I had is not so easy, our love will lead the way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you so need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I have to see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be true love. I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world might change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Sekali lagi keluarga besar dari Magetan yang sudah disebutkan namanya satu persatu, kami persilakan untuk ke pelaminan foto bersama mempelai berdua. Oh, nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world might change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. But nothing's gonna change my love for you. Inggih sinarangan katang-katang GRW Musik bersama Mas Bayu, bersama teman-teman GRW. Keluarga besar dari Magetan yang sudah foto silakan. Satu kloter ini nanti mempelai berdua akan berganti busana. Monggo dilanjutkan Mbak Alfi, gantian Ben Roto. Sinarangan mangke saking kadang-kadang Noto Suman, catering Noto Suman kepareng ngaturaken pasugatan ingkang candhaipun kunjuk para tamu kakung Sumana Putri. Monggo satu kloter lagi yang foto kami persilahkan. Nanti mempelai berdua akan segera berganti busana. Bagi yang belum foto nanti bisa foto bersama mempelai berdua setelah berganti busana kesatrian. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwate sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal
bagian nanti keluarga yang foto setelah mempelai berdua berganti busana, kami mohon. Bungaku tembus tekan kayangan, nunggu suaramu, sorot tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi. Satu kloter lagi nih Mas Bindung, nanti berganti busana. Ayumu koyo widodari, mungkin iso ente ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Sing tenang ojo kuwate, sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal bonte. Sing tenang ojo kuwate, sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal bonte. Bungahku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, sorot tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsi, nukir indah ayumu koyo widodari, mungkin iso ente ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. GRW Musik Pasik Cok. Ora bakal cukup lautan mangsi, nukir indah ayumu koyo widodari, mungkin iso ente ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso ente ewunan lagu. Monggo paripurna menika langsung siap mojo banget kali mandhap saking Stinggil. Rasa sayangku. Inggih keparengipun ingkang hanampi pasugatan dedaran monggo keparang anggresipi keparang siat mojo penganten kekalih keparang arso mandhap saking Stinggil. Lukar busana kanarindran hangkarasuk busana kasatriyan kaderekaken kadang-kadang GRW Musik. Monggo kami persilahkan Mas Bayu.
Ya, sebuah lagu spesial untuk kedua mempelai pada hari ini dan juga tamu undangan pada siang hari ini. Saben wayah wengi mikirno isi ati, apa tenan no tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik kemungkin. Yakin aku tenanan, sumpah ing janji ilo tune tes tenan. Kurangku sepurane jenanane ngene. Sayang, kita perokokku, kita prosok tresnoku. Seneng iki mau kowe sing ngerti. Dadi yo konco critaku sepanjang umurku. Suwon ngancani, suwon santun nyeseni, pada nyetelan sing taliwati. Citrane ati Gusti pun rampungi. RW Musik Wasekso. Yang sudah menerima hidangan, kami persilakan untuk menikmati hidangan yang sudah diberikan oleh keluarga Ibu Nurgiati bersama tim dari Noto Suman Catering. Yakin aku tenanan, sumpah ing janji ilo kune tes tenan. Kurang aku sepurane jenanane ngene. Sayang, kita perokokku, kita prosok tresnoku. Seneng iki mong kowe sing ngerti. Dadi yo konco critaku sepanjang uripku. Suwon ngancani, suwon sampun nyekseni, pada nyetelan sing taliwati. Citrone ati Gusti pun rampungi. RW Musik Yo Wasekso.
janji ilo kune wes tenang kurang aku sekurange jenangane ngene sayang diteprokoku diteproso tresnoku seneng iki mong kowe sing ngerti dadi yo kanca critaku sepanjang uripku suwon ngancani suwon sampun nyekseni padane dalan sing taliwati citrane ati Gusti kurang aku sekurange jenanane Cundamani Cundamani sampun kepareng aturaken